macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yeah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba putih rabak ora lali omo kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe wis dadi merasuti tansah berkahi yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yeah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba putih rabak ora lali omo kabeh mati dan kita iki pancen lo sinawe yen dadi merasuti tansah berkahi yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yeah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba putih rabak ora lali omo kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi merasuti tansah berkahi so yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yeah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura aku sing rewangi suka tiba putih rabak ora lali omo kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe
padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nanggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nanggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura Bebe wang lu nandi kabeh. Maca durung adan. Remet. padha yo padha kumpul aja wegah bareng nanggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan tura-tura Lah bojo pean sih. Lah kok tamat. Lah aku sing ketok iki dadak-dadak sampe Wis, saiki gak kancane wis padha ngirim. Kene apa kon kari? aku mergane kali kok ta. Iya. Sampe belanjane aku tak gak lho. Lah kon masa tak belanjane tak gak ngono. Enggak. Lah ya wis. Lah iya,
Kabeh kancane padha go kiriman. Ya ya. Lah sampe belanjane aku teko lho. Ya gak. Kok gak dibelanja? Mangan taha. Loh. Saya gak kolesterol. Kolesterol. Iki tambah berat badan ini. Lah, Nah terus mari ngono. lah sampe belanjane aku apa lho? Nek sama mana gak iso belanjane terus kon gak nasama gak apa-apa. Terus sing tak dang iki apa? Ya jenenge wong wedok. Perhatian, sayang. Ya tetep ae tak gawani bojoku nang sawah re. Lah nek kon gak apa-apa aku tak mulih ae. Ora olah nang kurian. Lah kabeh wong wedok-wedok padha go kiriman. Sampe iki jalan kiriman ta? Ya iya lah padha Sik suwe. tenang. Tak gawani iki, Cak. Gak gowo sego. Gak. Ya go banyu iki. Itu banyu sih. Wis anane Dek. Lah sampe nang sawah iki lu weteng lah. Ya lesu ya. Bener kan? Iya lah. Sebenarnya Ya. ngombe aja ora gak ngombe. Seger ta gak? Saweger wae. Seger arane dolan keseretan. Tapi ya lah iya wong buahnya cari itu ya apa lah ngono. Sik. Sambel sapa utane sama ta? Ya lu kelakone sama, masangi sampean, cek wedangen. Saweger. Seger Dik. Kakak bawa nangkepe kaya ngene, panas ya awane. Iya wong marake banyu ya gak enak ya. Puyuk-puyuk ngono. Tenang. Aku iki wong wedok pengertian. Pengertianmu? Tak kau sarapan bojoku. Sarapan apa wong gak Sarapan apa-apa. seperti sehat, gak sarapan sareng ngene iki. Ya wis, aku manut pokoke. Aku manut pokoke. Gawa buntelan apa, Dek? Oh. Kok cik pinter Dek. Apa? En. Apa? Kang ngono kedang iso apa basa iki, En? Pedange bojoku. Maksudnya bojomu basa ngene, En? Wis tuwek. Oh, ngono Ora ta. tuwek kate njaluk ya apa maneh. Makane kon kok golek aku, En. Kok cilik dong. Lho. Iki gak cilik, Dek. Kau wedeni. Coba saya temen Adin. Sih. Lho genjur. Bos, Din kedalon iki Den oleh ngimbu Din. Ya walesen. Kaitan gembuk sesuai atas. Ngono lho. Aku wedi, aku gak wani aku. Wis. Tak dulang. Nek bojone arek-arek mangan dhewe, nek aku tak dulang pengertiane. Ngejer aku, Cak. Petaya iki golek nok kritik ya iki. Enak. Kenapa nek gak melu ngrasano? Ya apa, Jing? Kadang wak samet kok mblenyek. Lho. Blenyek sih. Mblenyek. Kegembuk nek. Lah iya. Apa aja ngono, Ji? Kon belanja-belanjane wong, kok gedangen ae kaya Wis, gedang mek situ aja dikek arek-arek. Aku klesung. Kamene tak siapi gedang siste khusus gak sampean lho. Iki lho. Loh, Wis kenceng iku lho. kowe iki cara gawe mancing jair kenek. Kowe wedi ae ana gateke ne. Lah iya, arep ta gak? Arep. Sanare bojoku keluwen. Oh iya lah. Aja sing apik, Dik. Ya ngono. Bojoke tak bae. Iya. Lah. Mama iki gak marah tau gak apa-apa. Apa nek kakek simbongan. Ayo dayus ngono. Wah ya apa rek? Wah. Ayo Dek aja dipangan, Dek. Delok bojoku kaya ngene kok ya. Aku dhewe keseretan.
Ajur matis. Aduh. Ayo wis, gak kakek ngomong ayo. Begawe ayo wis. Yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Aku sing rewangi suka tepo putih rabut ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi meresuti bangsa berkah yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Aku sing rewangi suka tepo putih rabut ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi mersuti tansah berkah yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Aku sing rewangi suka tepo putih rabut ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi mersuti tansah berkah yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Aku sing rewangi suka tepo putih rabut ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi mersuti tansah berkah yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo
tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi mersuti tansah berkah. Yo padha macul garap sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegat barengan nandur ing pekarangan Tegalan muga nang sawah. Bu ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah. Aku sewangi suka tempo putih araba orang lali amo kabeh mati tanah kita iki pancen lo sinawe yen dadi mersuti tansah berkah. Ayo mulai. Hah? Wis bengi kancane wis padha mulai lho. Pegel aku, Cak. Pegel. Yo. Gus. Ayo pegel. Arep pegel iki lho. Pegel. Arep. Sampe ini. Nek ngono ayo mulai. Ayo karep. Ayo mulai. Demikian tadi Anda telah dihibur 4 seniman dan 4 seniwati kami lewat tari tetanen. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, di sini perlu kami beritahukan kepada penggemar juga bakul-bakul yang tiap malam mengikuti jadwal pentas Ludruk Karya Baru. Jadwal pentas Ludruk Karya Baru Mojokerto untuk bulan Agustus tahun 2026 mulai main tanggal 2